lali saben dinane kuwi do maca surat. Ha monggo diukur dhewe-dhewe. Diukur dhewe-dhewe. Bab Kanjeng Nabi sampun paring dawuh nggon bab surat Ikhlas niku. Sapa wonge njungkung maca surat Ikhlas ping 100.000. Ya dijungkung arek pirang dina, pirang sasi monggo. Diniati kanggo fidak kubra awake dhewe. Kanggo tebusan awake dhewe. Lek maca ping 100, niku sampean arep dijungkung pirang dina monggo. Arek dijungkung sesasi rampung angsal. Setahun rampung angsal. Uang niku nek wis gelem maca ayat apa surat Ikhlas ping 100.000 diniati kanggo fidak kubrone awake dhewe iki mati sak mangsa-mangsa ngendikane Kanjeng Nabi diharamke mlebu neraka. Jadi berarti sok nek mati ora bakal direbokke. Ha iki jenenge fidak kubra. Piye? Ya teko diniati ingsun maca apa surat Ikhlas kanggo tebusane awak ngoten mawon. Sebab nek ndelok Quran pancen ngoten, kullu nafsin bima kasabat rohina. Kabeh awak-awakan kuwi tindak lakune digadhekake nang ngersane Gusti Allah. Kira-kira nek sampean gadhekke barang nang gadhean, ning nek ora ditebus ki iso bali apa ora? Iso bali apa ora? Isane bali barang sing digadheke napa nggih? Ditebus. Awak kula sampean ki digadheke nang ngersane Allah. Mula isane bali. Kula penyen kedah ditebusi awake iki mau bisa bali nang swargane Gusti nganggo maca surat Ikhlas. Wah kula niki tiwasna dereng, mulai engko. Ya, diniati maca surat Ikhlas. Terserah panjenengan arek sedina ping 10, engko bisa ora 100.000 ya pirang dina arek. Niki diitung dhewe. Nek ujar kula upamane wis niat gawe. Arek maca ping 100.000 ambalan. Ning kok dilalai gak oleh 100 kok mati. Niku malah beneran. Urung rampung wis pateni karo Gusti Allah kok. Anggo upamane takoni malaikat ya alasan kula niku jane niate nggih 100.000. Ning sekasal 100 sampun penjahan pejahi niku sing salah sapa? Ya, dadi niki kedah awake dhewe ben iso slamet. Pokoke wong ki anggere ahli miritke surat Ikhlas insyaallah pisan uripe iki diparingi longgar rezekine. Diparingi apa jenengane longgar. Rezekine iki ya sak mergane diparingi longgar. Senajan sithik ning wong atine nrimo lak dadi longgar to, Kang. Oke ning wong atine grangsang ya ora longgar. Sampeyan duwe dhuwit 10 juta. Paling wong angen-angene tuku iki. Karo duwe dhuwit 1 juta, ning sampean ora dipikiran arep tuku apa-apa, kepenak ndi ya, Dar? Lha niki sithik ning longgar niku mergo atine karo Allah diparingi napa? Nrimo niki wae. Lah niku wong ki anggere ahli maca Quran, atine karo Allah arep diparingi ati sing ayem. Kados kala wau dingendikake Pak Kyai Sowan mau ta nggih sing bisa kanggo ngeyemke ati lak maca napa antaisipun maca napa maca Quran. Nah niku lak nek teyeng nek ora teyeng ya teko kulhu kuwi alah nek sampean kulhu kok ora teyeng pancen maksane wacake kulhu ngoten to nggih niki ngendikane Kanjeng Nabi. Ini ngendikane Kanjeng Nabi, dadi maca kulhu. Nanging nuwun sewu. Kula kemutan tunggalipun hadis. Zaman semanten Kanjeng Nabi tasih sugeng lenggah wonten Mekah.
niki wonten sederek ingkang matur dhateng Kanjeng Nabi sahabat Kanjeng Rasul napa kula menika wau dalu turu ngimpi apa semerap manuk dara mabur teng dhuwur Ka'bah menika ewon mboten namung sekedhik ning kok darana kula tingali sedaya mboten wonten endase dadi dara sakmono wae mboten wonten endase sedaya buntung mabur nang dhuwure Ka'bah. Kanjeng Nabi wong pancen tiyang kekasih Allah ngendika, "Aku iki kowe contone Kang, dos pundi Kanjeng Nabi? Kowe lek maca Qul ora tau nggo bismillah to?" Nggih. Dadi nek maca Qul nek ora diawali nganggo bismillah cara manuk ilang ndase. Lah mulane nek maca Qul saben-saben awal niku kudu dianggo bismillah. Upamane lek maca ping 100 ya bismillah ya ping niki. Bab nek ora nganggo bismillah niki dadi manuk sing ora ana ndase niki wau. Niki kula kemutan tunggalipun hadis ngaten. Aku kowe maca Qul ora tau nganggo bismillah. Lajeng tiyang menawa terus wah nek ngoten nggih kula sakniki tak bangsuli malih Kanjeng Rasul ya monggo. Dadi kula sampean arep maca Quran pancen ora kuwasa monggo dikathah-kathahke le maca surat. Kula niku gek kaji wingi niku ya pancen potongane wong keset kula niku jan ora ngemek Quran barang nang Mekah Madinah niku. Ning kula tak niati wis lah bismillah pancen potongan keset angger slebar madang turu bar madang turu kula tak jungkung muga-muga sakjerone nang Madinah nang Mekah aku bisa ngatamke maca surat Ikhlas ping 100.000. Kula wis tak nempengi namung niku. Asal arep ibadah liyane ora patek teyang maca Quran ya ora nggo kacamata ora patek awas. Lah niki kula emot ngendikanipun Kanjeng Nabi sing tak gegondelan ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi maca surat Ikhlas kok nganti genep ping 100.000 mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah arep diharamke mlebu neraka. Kula panjenengan ora bakal dilebokke. Nah niki monggo. Pupung kula panjenengan sedo diparingi urip, isih diparingi sehat, monggo le maca surat Ikhlas dijadwal dhewe. Awake iki ditarget dhewe. Gelem ora gelem awak kowe kudu sedina iki lek maca surat Ikhlas ping pira. Ngoten iki ditarget dhewe. Kula ki ambak nggih wekdal semanten awake tak target dhewe. Kowe gelem ra gelem awak pendak dina lek maca surat Ikhlas kudu genep ping 1000. Nek ora modar wae kowe tak ngono. Niki awakku lho tak kandhani dhewe. Bab napa kula piyambak inggih duwe kepinginan besok nek mati iki muga-muga aja nganti didadekake wong ahli neraka. Niki kepingine ngaten. Lah dalane kok tak golek-goleki kok angel banget padang nemokaken hadis kok niki dawuh Kanjeng Nabi. Wong niku anggere ahli maca surat Ikhlas iki sepisan uripe arep diparingi tentrem, rezekine diparingi gangsar, besok nek mati ora didakekake wong sing picek mripat lorone. Nek nganti wis ora maca Quran, ora maca Qul wah masyaallah. Kula namung emut ayat ingkang kula aturaken kala wau. Faman a'radha ang dzikri fa innalahu ma'isatan dongka. Uripe nang donya diparingi rezekine rupek. Wa nahsuruhu yaumal kiamati a'ma. Besok nang akhirat wayahe dikumpulke karo Gusti Allah mripat lorone picek. Niki sempat matur karo Allah. Kados pundi Gusti kula menika mbiyen gek urip awas kok sakniki wuta niki napa sebabipun. Ngendikane Allah mergo kowe nalika zaman uripe ora tahu gelem maca Quran. Lah niki saking menika monggo kula ngajak sareng-sareng dhateng ahli kula sedaya
Sederek-sederek kula sedaya jamaah pengajian Selasan, muga-muga kabeh do ditulungi karo Allah. Ora padha bosen, ora padha aras-arasan, le padha maca surat Ikhlas. Teko digawe sing kepenak, aja dipeksa. Nek sampean dipeksa engko malah ora kuat suwe. Nggih napa mboten? Teko digawe sing longgar, sing kira-kira iso ajeg. Upamane mah aku lek maca surat Ikhlas tak gawe nek sedina teko ping 50 wae lah. Men ora rekoso. Engko lek maca pendak lebar salat ping 10 ping 5 lah dadi ya kene ora patek krasa. Lah 50 ki nek diwaca sak majelis ya kadang-kadang ora betah suwe kuwi. Nggih napa mboten? Lah mila saking menika monggo. Dalan ingkang kula aturaken niki muga-muga kula panjenengan do bisa ngambah. Sakwise ngambah dalan pituduhe Kanjeng Nabi, muga-muga kabeh do diparingi pangreksa dening Gusti Allah, bisa slamet donyane, slamet akhirat. Ya kuwi ngokeh-okehke maca surat. Kula sampun yakin nang ati bab Kanjeng Nabi ngendikaaken wungsal wangsul, paring pangendikan dhateng sederek menika inggih wungsal wangsul kon padha ngokeh-okehke maca surat niki. Surat Ikhlas niku surate gampang. Nggih napa mboten? Malah-malah nek cara ngendikanipun Imam Abul Hasan Asy-Syadzili niku nek wiridan niku ora mengkon surat Ikhlas tok. Nek bisa ya surat Ikhlas, surat Falak, surat An-Nas. Niku ngendikanipun Imam Abul Hasan Asy-Syadzili upamane lek maca surat Ikhlas ping 100. Wong kuwi anggere sak majelis maca surat Ikhlas ping 100, iki mengko atine gitu mindak ibadah apa wae gampang tukul ikhlase. Ati gampang ling tukul ikhlase. Sedekah nggih atine teko lega. Niki mergo barokah surat Ikhlas. Lah terus upamane panjenengan ngajekake surat Ikhlas ping 100 ditambah meneh surat Al-Falaq ya ping 100. Niki Imam Abul Hasan Asy-Syadzili ngendikaaken nek gelem ajeg lek maca surat Falaq iku ping 100 sak majelis iki wong karo Gusti Allah arep diparingi kejembaran rezekine. Dalan rezeki tekane sak mergane. Sing ping 3 syukur ditambah maca surat Qul a'udzu birabbinas ya ping 100. Niki padilahe dawuh Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, wong iku angger ajeg lek maca surat Qul a'udzu birabbinas arep direksa karo Gusti Allah saka bebaya sing tukule saka menungso atau tukule saka liyane menungso. Artine direksa keslametane dening Allah mergo barokahe le maca surat Qul a'udzu birabbin niki. Niku pengendikanipun Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Saking menika monggo pisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya, muga-muga kula panjenengan sami sing pancen wis usia sepuh muga-muga iso do telaten kena gesangu engko sak mangsa-mangsa nek kula panjenengan ditimbali ngadhep sowan nang ngersane Gusti Allah. Kabeh paringono slamet kubure, slamet akhirate. Engko tekan akhire dipapake nang swargane Gusti. Niki pangarep-arepipun namung ngaten. Bab nek kados sak kita niki wis usia tuwa ngeten iki. Tak pikir-pikir nek ora gelem ngokeh-okeh ngene njur arek golek apa ta jajal. Upamane ya Kang ya, sampean diparingi bondo akeh. Terus dituku klambi sing apik, kira-kira nek wong tuwa ku nyandang sing apik-apik ngono kae patut apa malah lagu ya Kang. Wah, wong tuwa tuku sana kathoke jin. Iki malah anak putune lek nyawang simbahke waras parada. Niki dadi mila monggo
awake dhewe iki dipetani dhewe-dhewe krana sampun pancen usia sepuh niki kedah kita menika tata-tata golek sangu sing arep di kanggo sangu sak mangsa-mangsa kita menawa ditimbali nang ngersane Gusti awit Gusti Allah nimbali menungso iku ora dikabari dhisik ora kaya wong arek memantu kae undangan ya Kang ya nggih napa mboten dadi Gusti Allah ki arek nimbali kawulane sak kersane waras wae mati ya kena kula niku krungu crita gadah derek nang daerah Jogja duwe anak lanang dina niki niku gek arep dadekke nganten dina niki dina Selasa niki lek arep ijab ngantenan waras niku ning wingi sore niku dilalae numpak kendaraan ki tabrakan mati ha mongko wis olah-olah jajal piye niki lak ya ora iso diitung to nggih waras bedikas arek dadi nganten dina niki ning wingi sore sadurunge maghrib niku pecah mergo kecelakaan kendaraan. Lah kula sampean kaya ngene iki wis do tuwa-tuwa diparingi bakas waras menawa alhamdulillah. Mula muga-muga umur turahan kula panjenengan iki bisa kanggo golek sangune lek arep mengko sak wanci-wanci ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti Allah. Insyaallah nek kula panjenengan kabeh le mati iki diparingi husnul khotimah benjang nang kono kuwi kumpul kaya ngene iki bareng nang burine Kanjeng Nabi anggere matine nggawa iman benjang meneh kumpul kaya ngene iki ane nek senajan kaya ngopo matine ora nggawa iman ya wis angel arep arep kumpule mboten saged lah saking menika pisan malih kula ngajak dateng ahli kula sedaya monggo salat 5 wektune dijaga aja nganti ditinggal aja nganti dilalekake wiridan pendak lebar salat ya aja ditinggal niku kanggo nambah-nambahi tumuk ninae ati pengajiane ya monggo ditindaki ora ketung seminggu pisan seminggu pindho digawe tindak ngaji ben iso oleh tambah-tambah rahmate Gusti Allah le bebrayan monggo diapikake jenengane wong bebojoan sak jodoh sing apik aja nganti wong jodohan kok sak tuwa ora tau takon-takonan aja wong sak omah kok nganti ora takon-takonan ampun Kanjeng Nabi le dawuh jangankan wong sak omah wong pak kampung kuwi kon ngreksa le tetanggan aja nganti wong iku le tetanggan ora apik. Bab tetanggan niku kandikane Kanjeng Nabi mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sapa wonge iman maring Allah, iman maring dina akhir, mongko urip iki kon padha ngreksa le tetanggan, kon sing padha guyub rukun karo tangga, kon sing apik ngurmati tangga. Aja nganti kula panjenengan niku urip tetanggan kok karo tanggane kepethuk ora tau takon. Wah, wong ki nek ora apik karo tangga bisa uga nek mati ora konangan wong lho. Nggih mboten. Leres mboten. Lah mila Kanjeng Nabi dawuh awake dhewe kon sing guyub mula kanthi lantaran ngaji, lantaran jamaah niki insyaallah dadi lantarane kegotong royongan keguyuban kula panjenengan doya awit donya nganti tekan akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Iki gandeng pengajian muslimat aku lak ya ngomongke wong wedok ya Pak Baria. Kula niki paling judeg nek ngaji nang ngarepe wong wedok-wedok niku. Aku lanang kok ya. Mula sakniki kula tak lek ngaji cara sing kepenak wae ya yu. Aku saiki tak takon dhisik karo wong wedok-wedok kabeh. Kira-kira muslimat sakmene akeh iki kabeh do kepengin mlebu swarga apa ora?
Sing meneng wae barang kae ya. Sedaya kepengin. Alhamdulillah. Njur wis weruh dalane apa urung. Ayo arep mlebu swarga kok urung weruh dalane iki terus arep metu ngendi. Nek kira-kira tak tuduhke ya gelem. Ya, alon-alon ya yu. Kula niku kelingan ngendikane Kanjeng Nabi. Wong wedok kuwi nek arep kepengin dadi wong wedok ahli swarga nang donya iki kon ngambah dalan 4 jurusan. Pira yu? Diring-iring ya. Apa dalan 4 jurusan? Kanjeng Nabi dawuh sing nomor 1 salat khamsah. Wong wedok nek kepengin arep dadi wong ahli swarga, salat 5 wektune aja ditinggal. Repoto kaya ngapa? Selagi ora ana uzur syar'i, ora kena ninggal salat. Wong kadang-kadang ngopai buncis wae. Ora asaran. Ya ora Tun. Nah, kuwi dimareni lek kok ngono kuwi. Iki ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi sing nomor 1 wong wedok iki nek arep kepengin mlebu swarga, ngambah dalan swarga, salat 5 wektu aja nganti ditinggal. Kecuali ana uzur syar'i. Uzur syar'i kaya ngopo? Ayo kaya dene nek wong wedok sing jeh nom-nom kuwi pendak sasi cok ketekanan uzur. Nggih napa mboten? Nek dong uzur kuwi ora mang salat, wong nek salat malah dosa. Nek sing tuwa-tuwa ngono kuwi ya wis ora tau uzur to, Mbah? Ora ya. Sing uzur sing nom-nom kuwi nek wong lanang tambah ora tau. Niki kon ngreksa salat 5. Muga-muga sedaya muslimat diparingi pitulungane Allah padha bisa ngreksa salat 5 wektu ora nganti tinggal. Allahumma syukur-syukur Bu. Salat 5 wektu kuwi nek iso ditindakake kanthi berjamaah. Apa ning masjid, apa ning langgar. Tak pikir-pikir sakniki wong-wong ki do kleru kok nalare. Do ngapik-apik masjide, ngapik-apik langgare mandang wis dadi malah rada tinggoni. Iya apa ora? Ning nggon aku. Tambah-tambah nggon aku wiyu nek subuh. Masya Allah. Masjid wis dandani apik nek subuh tak damatke ming wong loro. Imam karo makmume tok. Nek kene insyaallah ora ya. Ora beda. Amlane monggo. Bisane kula sampean ngambah dalan swarga, salat 5 wektu direksa aja nganti ditinggal, syukur-syukur lek nindakake ditindakake kanthi insyaallah kula sampean arep ditresnani karo Gusti Allah. Oh niki sing nomor 1. Nomor 2 wong wedok lamun arep kepengin dipanggonke swarga dening Allah, sing nomor 2 kon ngambah dalan swarga. Apa? Poso wulan Ramadan. Dadi nek dong ketekan poso Ramadan, do nindakake poso lamun ora ana uzur. Mula Gusti Allah le dawuh nang Al-Qur'an wis cetha Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum syahra fal yasumhu. Dadi kula sampeyan kabeh dalan swarga sing nomor 2 sing kudu diambah nek dong ketekanan wulan Ramadan kita-kita padha nindakake poso. Poso kuwi nek sing teko waton poso meneh jan gampang wong men teko ora madang, ora ngombe. Awit mletheke fajar nganti tekan suruping srengenge ora madang, ora ngombe.
Nek arep gayuh poso sing ketrima pasane nang ngarsane Allah jan angel tenan yu. Oke nek cara ngendikane Kanjeng Nabi, wong ki sing do iso poso ki mung wetenge. Nek cangkeme kupinge cok ora iso poso. Ha kok ngono, jajal. Wong poso-poso kok awan-awan glendeng. Ana apa ora? Sapa? Jadi kula sampeyan nek poso kok glendeng niku cara ngendikane Kanjeng Nabi, mung oleh lesu karo ngelak, ganjaran ora oleh babar pisan. Jajal apa ora konyol ngono ki. Lah ya mung kerja bakti to niku. Jadi poso niku nek sing arep gayuh poso sing ketrima, masyaallah angele pol. Wujude meno poso ora mangan ora ngombe. Ane ngrungokke maksiat jan ditingkling-tingklingke. Nganti cedak-cedak alah masyaallah. Kuwi jenengane sing poso ming wetenge nek kupinge ora gelem nyatane ngrungokke swara maksiat. Cangkeme ora poso nyatane omong maksiat glendeng goroh niki. Lah niki mula sok wis arek poso monggo do hati-hati. Ya, kula sampean diparingono kekuatan lahir batin. Mengko nang wulan Ramadan bisa nindakake poso lan bisa ngreksa ngedoi perkara-perkara sing ngilangake ganjarane poso. Allahumma wis kuwi dalan swargane wong wedok sing nomor 2 poso wulan Ramadan. Wong lanang ya iya padha mawon. Ha sing nomor 3. Sing nomor 3 ngendikane Kanjeng Nabi, wong wedok iku nek arep dadi wong wedok ahli swarga kon ataat zaujaha. Kon taat patuh karo bojone. Di bojo apa ora sampeyan yu? Ya ana sing ora ya. Ana sing rondo. Rondo tinggal mati. Tetep wajib mbekteni karo bojomu lho yu. Ya. Dadi nek bojone jeh urip, niki wong wedok-wedok iki nek kepengin dadi wong ahli swarga aja cok wani karo sing lanang. Wong wedok nek nesu karo sing lanang galake ngungkuli kirik manak. Masya Allah. Wong godoki irus arek keruk kirai kok. Karo lek muni jan ora apik-apik kowe pancen lanangan apa? Masya Allah. Wong lanang kuwi nek donekke lanangan lara atine. Ha kok ngoten dipadake bandrot kok. Ngertos bandrot. Bandrot iki wedhus lanang. Masya Allah. Wah angka krana lara atine lak sing lanang donekke lanangan terus metenteng. Ora mangap meneh. Njaluk tak dulang tugelan boto cocotmu kuwi. Ha iki nek wis kaya ngene iki aja ngarep-arep dadi wong ahli swarga. Paham? Paham? Hati-hati ya yu. Ya arep jengkel kaya ngopo karo wong lanang pokoke aja cocok perintah, aja cocok nyentak. Sing wong lanang ya ngono. Wong lanang sing ahli swarga karo wong wedok ora tau plak-plek. Ana apa ora wong lanang sing cok plak-plek karo sing wedok? Kuwi potongane lanangan ahli neraka kuwi, ya. Ben. Ya sampean tak wangi yo. Ya. Leren. Wong kitab-kitab fikih ki ngendikake kok wong lanang kuwi nesu karo wong wedok kaya ngapa oleh. Nek kudu ngampleng kudu ra kudu saking jengkele kudu ngampleng iki ulama berpendapat monggo arek ngampleng kena. Wong wedok jengkele karo sing lanang arek ngantemo ning ana syarat. Apa? Sing kanggo ngantem kuwi kudu alat sing nek ge ngantem ora nglarake. Kira-kira apa? Aku pikir dhewe. Ya. Lha iki ngendikane. Sampeyan tak ewangi yu ya. Paham mboten? Monggo dijaga.
nek kepengin dadi wong wedok ahli swarga kudu bekti karo wong lanang. Semono uga sing lanang ki nek wis dibekteni karo sing wedok ya kudu sing gemati aja cok nyentak-nyentak. Wong ana kok wong lanang diladeni karo sing wedok jan ora ngepenakke ati. Dimasakke nganti rewangi matane ndrocos wong kayune teles. Mandang wis dicepake menglek janganke kasinen wong lek ngekei uyahke kelalen keping pindho. Ngono ki mandang di incipi kasinen iki sing lanang karo ngadeg. Nyoh cekek dhewe. Masyaallah. Wong wedok wis direwangi rekoso ngono kok di lara atine ora yu. Arek ora muni kok dilarake arek muni aku ki dosa priye to Giyai. Akhire wong wedok nangis. Lha mboten. Ngene iki ora bener. Mula dijaga kabeh wong lanang kudu tresna karo wong wedok, ora kena nyentak, ora kena ngantem. Wong wedok ya ora kena nyentak karo wong lanang, ora kena wani karo wong lanang. Wong wedok niku perintah wong lanange cara hukum agama dosa kok. Ha kok nggon aku ki ana rayu. Wong wedok karo sing lanang kok jan lek perintah. Ya lek perintah mono ora kasar, alus ning jan wujude apa sing wedok ki wis macak arek lelungan. Arek undangan mbok apa. Anjur sing lanang kuwi gek arek nong olah arep adus. Wedok ora takon, arep nanti to bapakmu? Aku arek nang olah adus. Mbok aku nunut apa? Kumbahke kotang. Edan kowe. Wujude ngono ora perintahane niku nyerekke kuwi. Kuwi potongan ahli neraka anggere ngono kuwi. Kotang kok kon ngumbahke sing lanang edan kowe. Nek muslimat ya muslimat ora waras kuwi ya. Wong gua dieling-eling iki. Iki aturan saka agama. Paham niki? Dadi kula sampean khususe wong wedok nek kepengin dadi wong ahli swarga, urip nang alam donya iki krana duwe bojo, kudu bekti karo bojone. Ngendikane Kanjeng, nek bojone pun mati, upamane bojone wis mati, ha niki sampean lek mbekteni ya dikirim-kirimi petekah. Apa? Ha iya. Lebar maghrib kae Al-Fatihah, ngono ta? Terus maca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, terus ndonga. Ya Allah Gusti, anggen kula maca surat Fatihah, mugi ganjarane panjenengan paringaken bojo kula kang ruslan kang sampun bongko. Ya. Walah, bojone sampean nang alam kubur bungae pol. Dikirimi karo bojo Fatihah nang kubur bungae temenanan. Terus akhirnya ndonga sing lanang kuwi alhamdulillah Gusti. Bojo kula sampun kula tilar pecah kasih gemati ngirimi. Saking bingah kula ya Allah, mugi-mugi bojo kula enggal panjenengan susulaken kula. Saking senenge sing lanang. Alhamdulillah. Paham mboten? Lah iya. Niki monggo nek sing bojone wis mati dikirim-kirimi ya yu jen sampean digolongke wong wedok sing bekti karo bojo, ditulis karo Gusti Allah. Allahumma wis sing nomor 4 dalan swargane wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi sing nomor 1 salat khamsaha ngreksa salat 5 wektu. Nomor 2 somat sahroha poso wulan Ramadan. Nomor 3 wa ataat zaujaha manut tunduk bekti karo bojone. Sing nomor 4 wa hafizat farjaha. Niku nek cara guru kula lek maknani wa hafizat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wadon. Niku wekdal semanten kula lak penasaran terus takon kali Pak Kiai. Pak Kiai napa bekakas niku napa? Kok wonten pengendikan wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjang bekakase wadon. Pak Kiai kok lek ngendika angger sok kowe ndek bojo lak ya ngerti mungal ngoten.
Oh, dadi bekakas kuwi ora oleh dibuka sak nggon-nggon. Ora oleh disileh-sileh. Ya, woi, ora oleh. Apa meneh kok disewake aja tenan. La ilaha illallah. Ki wong wedok kudu ngati-ati lho. Wa afidhat farjai. Ki dalan swarga. Ngertos? Ya, tenan lho aja buka sak nggon-nggon. Ha wong ana kok wong ki ora iso ngreksa bekakase. Ha wong arek buang mbok arek apa nguyuh, ha gek tekan latar kok wis. Walah, ya ilaha. Darani ra ngerti ya. Wong aku pas liwat kene kok arek ngaji rono kae. Ah, kae dibuka sak nggon-nggon. La ilaha illallah. Niki mboten pareng. Aja disileh-silehke. Ah, masyaallah. Apa meneh kok sewake aja tenan. Niki nek sampean iku wong wedok bisa ngreksa bekakase Kanjeng Nabi dawuh, wong wedok iki karo Allah arep didadekake wong ahli suwar. Allahumma pun dieling-eling ya yu 4 perkara iki dalan swargane sampean wong wedok-wedok. Salat 5 aja nganti ditinggal, syukur-syukur ditindakake kanthi berjamaah. Nomor 2 poso wulan Ramadan. Iki ya aja nganti ditinggal lamun ora ana uzur. Nomor 3 taat karo bojo. Muga-muga tak dongake wong wedok-wedok muslimat karo bojone do sing gemati. Lan sak kosok waline bojo sampean tak dongake muga-muga genti tresna karo panjenengan ora galak. Wong wedok nek bojone galak ya susah ya. Nggih napa nggih? Ha wong lanang ya padha wae nek bojone kepetakilan ya susah. Dadi mulane sing apik iki sing lanang sabar, gemati, sing wedok bekti. Insyaallah rumah tanggane arep diparingi rumah tangga sing mawaddah warahmah, ditambah bisa sakinah lan uripe iso istiqomah. Allahumma amin. Niki perlune. Dados mula monggo kula nganjuraken dhateng sedaya muslimat diperlokake ora ketung telat-telate ki 8 dina sepisan iki do rawuh nang pengajian. Ki paling telat ki 8 dina rawuh pengajian. Bab kula ningali wonten setunggalipun kitab naminipun kitab Khilyatul Auliya. Kitabipun Imam Ghazali. Niku panjenenganipun Imam Abdul Qasim Ad-Dimishqi nate ngendikaaken endi-endi kuping. Mbah kupinge wong lanang, mbah kupinge wong wadok. Niki nek nganti 40 dina kok ora ge ngrungokke nasihat, ora ge ngrungokke pengajian, iki engko sing kena dampak ati. Kapan kuping iki nganti 40 dina ora ge ngrungokke pengajian, ati iki bisa dadi atos. Walah ati nek pun atos ora lanang ora wedok rusak lelakone. Pitados napa mboten? Mula nang Al-Qur'an Allah le ngendika, "Tsumma qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asaddu qaswah." Ati iki nek wis gelem atos ngungkuli watu atose. Niku ati menungso. Nek wis gelem atos ngungkuli watu. Ngendikane Allah, "Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul ma." Saatos-atose watu ana sing gawe mlobos banyu. Tok niku lak metune saka tengah watu. Nggih napa mboten? Mongko watu atos kok kena ge mlobos banyu niku saatos-atose watu. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Saatos-atose watu ana watu sing gelem glundung saka papan dhuwur nang papan ngisor merga wedi karo Gusti. Sampeyan kepengin weruh. Kepengin weruh watu sing wedi karo Gusti Allah, kemen kepengin weruh. Tak udoi. Gek taun 2010 kae lak Merapi lak jeblok to. Kuwi ana watu saka Gunung Merapi kono glundung, saiki gogok nang nggon gempol kae lho. Kidul Muntilan nang tengah-tengahe antarane jembatan loro kae watu saka Gunung Merapi kae gogok nang kono. Gedene padha karo kebon dekem.
Saiki cilik ijeh yo nang kono nek ngandel. Iki watu wedi karo Gusti Allah glundung saka dhuwur mapan nang ngono. Iki watu wae atos gelem glundung mergo wedi karo Gusti. Ning menungso nek wis kadung atos atine naudzubillah summa naudzubillah. Ora kena jak rembugan, ora kena dituturi apa-apa nggugu karepe niki pun atos atine. Mula kula ngajak nganjuraken dhateng sedaya muslimat monggo selapanan niki diurip-urip diajegake pendak Selasa Kliwon. Wong niki kula wau nembe ngomong-ngomong karo Pak Yono, karo Pak Bari, karo Iksan. Biyen kuwi taun 90 nek ora kliru. Dina Selasa Kliwon ki lak Riskap Remaja Islam Kaponan iki nganake selapanan pendak Selasa Kliwon. Sing didhawuhi ngaji Mbah Dur kalih kula. Niku lumampah ngantos menjelang pemilu 97. Mandang arek pemilu 97 niki ora oleh dikon leren. Dilalah lebar pemilu 97 njur ana krisis moneter. Lebar krisis moneter ana reformasi. Pak Harto dilereni ayo terus tekan seprene pengajiane wassalam. Ha kok saiki alhamdulillah diterusake karo muslimat mila monggo kula sanget-sanget njurungaken muga-muga selapanan Selasa Kliwon sing diasta dening para ibu-ibu muslimat iso diparingi lestari ila yaumil kiamah. Kanggo njaga ngreksa iman kula panjenengan sedaya-sedaya. Iman iki nek ora tau dikala-kala kupinge ge ngrungokke pengajian, iman iki gampang lunga yu. Tak omongi. Malah masyaallah iman kuwi kotum swarga. Dadi wong kuwi mbok dosane akeh kaya ngapa? Kasarane sak kebaing jagat dosane. Ning lek mati iki kok nggawa iman. Ora ketung sak gedene semut pudak imane niku tekan mati gegawa. Niki tiyang niku dosane kaya ngapa akeh iki ora bakal dilanggengake nang neraka. Mesti bakal ditokke saka neraka. Kanjeng Nabi mila dawuh yakhruju minan nar mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Wong ki ora bakal dilanggengke nang neraka selagi matine nggawa iman, tetep dirampungke saka neraka dipindah nang swarga. Mula iman kula panjenengan monggo do dijaga. Bab iman niku cara ngendikanipun Kanjeng Nabi, iman niku lunga teka. Dadi iman ki saka Allah diparingke nang menungsa, iki dipapake teng ati. Ati niku teng mriki niki, Bu. Nang dada sisih kiwa rada ngisor ki ana ati nang kene iki. Sampeyan ngandel apa ora? Ati menungsa niku teng mriki, nang dada sisih kiwa rada ngisor. Sing ora ngandel dibedhel, dileki. Ya, niki ati. Mula Kanjeng Nabi lek ngendika al-imanu hahuna. Al-imanu hahuna. Iman ki nang kene iki, teng ati. Lah iman iku sawise pasang teng ati, niki ora kok terus gogok mboten lunga teka. Ha kok lunga teka? Kanjeng Nabi dawuh la yazni zani ina yazni wa huwa mukmin. Wala yasriku sariqu ina yasriku wa huwa mukmin. Wong ki ora bakal tumindak maksiat apa wae selagine ati iki kanggonan iman. Dadi nek kula pancen dong maksiat kae imane lunga yu. Contoh, sakniki niki insyaallah imane jan do anteng nang kene iki. Wong gek do ngaji kok. Ning kok kadang-kadang bubar saka kene iki tekan kono kae imane wis lunga. Ha kok ngoten? Ah maksiat kok. Apa maksiate? Glendeng. Takon karo kancane. Karo sapa yu? Dhewe Romlah kok ora mangkat. Ha terus glendeng Romlah. Niki nalika glendeng niki imane lunga lho. Kok upama pas glendeng yo sambar mbledek mati insyaallah bi ghairi hisab. Tanpa hisab lek mlebu neraka. Ha wong mati ra nggo iman kok. Lho niki. Mula kula panjenengan sedaya menika monggo imane dijaga. Kula sampean ora bakal maksiat apa wae selagine ati kenggonan iman.
Dadi nek dong kula sampean maksiat ke imane pas lunga ngono lho yu. Ana wong lanang padu karo wedok. Iki pas dong padu ki lanang wedok iki imane lunga. Mula monggo lah kula penyan telateni ledha ngaji luwe-luwe selapanan muslimat Selasa Kliwon monggo dipun lestarekaken insyaallah niki mangke dadi lantaran keselamatanipun kula panjenengan awit donya nganti